ya. Telurnya kuning-kuning, Lur. Banyak, Lur. Mantap sekali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat-sahabat Desa Kukuwabe. Jumpa menene channel vlogku Diana Desa. Lah, Lur, iki aku karo Ayah. Alhamdulillah iki Ayah sudah datang, Lur. Iki karo Ndok Mila lagi arepe maem ning Tegalan ya ta. Ini Tegalan. Ini lombok-lombokan iki, Lur. Ini Tegalan iki, Lur. Ning kene iki peh, Lur. So kertenane iki jenan. Iki. Iki mung masake ra tak syuting ya, Lur. Ya iki mung ndang-ndang ya sengko lek masane tak syuting ya, Lur. Nah, iki mah pas ra di syuting ya Yah ya. Wis utek sak karepe dhewe iki mung ya wis ya, Lur, wis rasa suwi-suwi neh. Aku gendang tak mam iki karo Ndok Ayu karo Ayah. Oke, Lur, wis didelok ae ditonton ae videone ya, Lur, sampai habis. Matur suwun. Alhamdulillah ya rabbil alamin, Lur. Akhirnya kita makan. Kami makan, Lur. Nah, Ndok Ayu maam dhewe apa disuap? Oh iya, sebelum makan kita berdoa dulu. Selalu ingat doa. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Pemirsa ya, kilolor. Nah, kilolor menu nelor. Gimeng enek urap-urap. Iki urap-urap kenikir gimeng lor. Terus pak kayak mie kerupuk, telur goreng, karo sosis goreng lor. Ki tuan putri lor. Kilolor, maem lor. Ayo, ayo, sama ramam masih nih. Kene pinggir kene. Karo kerupuk lor. Gila tuh gila. Sama ya? Mbak telurnya. Telurnya kuning-kuning. Lihat telurnya yang kuning ini lah, sampean mau enggak? Mantap ya. Telurnya kuning-kuning, Lur. Banyak, Lur. Mantap sekali. Aku lagi punya cara. Banyak sih. Lur. Kelupaan itu cuma apa tadi? Aku mau kosong kuning-kuning. Kuning-kuning ya. Lord.
Kitaanku lo ya. Nikmatnya lor. Yang rindu dengan pedesaan. Paling cuwili dhewe. Rebusem. Apa tuma? Tau ora telure gurung. Ora. Telur apa gede dhewe? Dinosaurus. Dulunya dua awal, sayapnya warnanya banget, gede-gede cucuk. Alhamdulillahirrahmanirrahim, lor. Iki mengleku ma'am-ma'am karo mas suami karo Nduk Mila wis selesai ya lor. Dengan menu ya kuwi mang urap-urap godhong kenikir lor ya. Ya yes, karo lawe kemeng enek mie, enek sosis, enek endok barang lor, kemeng requeste Nduk Mila. Ya yes, ya lor, selalu bahagia, selalu bersyukur, selalu syukuri nikmat sing ada lor ya. Wis pokoke donga dina wae, padha seger kewarasan kabeh, padha lancar lek nyambut gawe ya lor ya. Wis cukup sakmono ae videoku dina iki mang karo mas suami karo Nduk Mila wis disambung di konten-konten berikutnya lor. Terima kasih, matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.